Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa sholli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Tangarsa para dzurriyyah Asy-Syaikh Waliullah Ahmad Mutamakin, wonten ngarsa kasepuhan, wonten Kiai Haji Muhammad Thohir, wonten Kiai Haji Zaki, wonten sedanten para hamalatul Quran ingkang kula hormati. Kula derek bela sungkawa atas wafatipun Kyai Umar saking Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa sholli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Tangarsa para dzurriyyah Asy-Syaikh Waliullah Ahmad Mutamakin, wonten ngarsa kasepuhan, wonten Kiai Haji Muhammad Thohir, wonten Kiai Haji Zaki, wonten sedanten para hamalatul Quran ingkang kula hormati. Kula derek bela sungkawa atas wafatipun Kyai Umar saking Cirebon. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki kula kasuwun nyukani mauidhah saking kasepuhan Hajen. Kula matur mungkin sedasa menit saking ayat-ayat Syajaratul Ma'arif ingkang seterusnya dipun ngangge naskah ingkang ditulis Kiai Haji Ahmad Mutamakin nggih Shahibul Haq. Kula badhe cerita bilih kultur tradisi nyebut leluhur niku boten sombong tapi tasyarruf. Tasyarruf itu orang merasa terhormat mergi babahe tiyang sae. Mergi dawuhipun para ulama, Allah gadah sunnah, gadah tradisi. Ketika orang baik itu pasti dinisbatkan sama mbah-mbahnya. Ini tingginya ayat ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin, sing dihitung pertama min dzurriyyati Adam. Tiang sae sedanten mesti min dzurriyyati Adam. Nomor kalih wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sause wonten tiang kathah maksiat niku tiang-tiang sing maksiat telas, sing kanton namung tiang 80 sing derek Safinatin. Mulane generasi kula jenengan pun generasi steril, mun boten gadah mbah-mbah sing kafir. Mergi disebut dzurriyyataman hamalna ma'an. Terus pertama kita berstatus ya Bani Adam, setelah ada proses sterilisasi niku dadi dzurriyyataman hamalna ma'an. Niku disebut teng Yasin wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Terus disebut malih wa min dzurriyyati Ibrahim. Disebut malih wa Israil. Nembe setelah niku Islam lebih luas lagi wa mimman hadaina wajtabaina. Setelah itu tidak ada siapapun boleh sholat. Ya tentu kita niku lebih hormat sholat sing mbah-mbah sholat, mergi proses sholat pun panjang. Kula piyambak niku mbah kula kandung piyambak niku nggih turunan Hajen. Jadi mbah kula kandung namanya Fatimah, gadah ibu Sofiyah niku Mbak Yune ibu Eki Sahal, Mbak Mbah Badiah. Sofiyah niku gadah ibu Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Sepuh. Asnawi Sepuh mun tiyang Kajen, putrane Mbah Jiroh, putrane Mbah Godek Alfiyah, terus putrine Mbah Mutamakin. Terus kula niku nggih ora kalah-kalah banget nggih Mas Nadif jenenge. Nggih tesenduri. Dan itu sah. Sebab Allah nyebut yang saya mesti nyebut mbah-mbah. Kula niku ngrasakno mangkele dadi turunane wong saleh. Buyut kula niku wakaf nggih madrasah nggih masjid kathah. Tanahe ombo. Kula niku nate ngontrak teng Jogja. Dadi anak turune wong saleh iku ya cara alim ya rada pantes mergo putune ngontrak, mbah-mbahe mergo wakaf nggih masjid nggih napa? Madrasah. Sausé kula kramat piyambak mulai mboten mangkel. Maksudnya sing iri ben ngertos. Terus mbah-mbahe masjid, engkau tanah dikene madrasah, dia waktu iki mulang. Anake kados niki nanti dadi penyiar radio teng Mesir, mriki ora keduman warisan niku. Sakniki mawon mulai payu pidato niku kadang disangoni kas masjid.
Terus riyen babai wakaf kaki masjid, anak putune untuk salam templek keng masjid. Mungkin-mungkin sepuro pangeran ora usah takok hukume piye cara fikih niku. Jadi kalau cerita, terus kalau ngertos karamate Mbah Mutamakin niku akhir-akhir niki tambah ngertos. Sudah akhir-akhir ini kalau sinau kitab niki. Kalau sinau ini tenan, buatan krono badhe diulang buatan. Sausé niku 4 hari yang lalu adik kula riyen mondok teng Bazaki namanya Mamak Fuad niku cerita, Mas Daduri isi teng Mbah Mutamakin. Kitab niku pun kula sinau niku. Dengan segala perangkat ilmu sing kula gadahi. Mulai tafsir, mulai tasawuf, mulai dan polanya sama seperti wirosah sing dilambai Mbah Dola, dilambai Ki Thohir, dilambai Ki Duri, Ki Nawawi dan tenan yang mriki. Kalau beri contoh ngeten ya. Nanti saya baca sesuai teks aslinya, meskipun saya baca dengan nahwu saya karena teng mriki kalau mau menerbukan kalian beberapa ahli. Niku nahwune niku nahwu kuno. Kula nu gak ada kitab Quran tulisannya Mbah Kali Jogo. Niku nggih ra diruwet nak maca. Nahwu kuno ngeten iki mungkin sing nekuni sapa ngertos. Ketika ditulis wawu, hal hiya wawun bi ainiha am hiya suratul hamzah niku pancen mari geger terus. Makanya walam yakullahu kufuwan ahad. Niku Imam Asim maca kufuwan. Mergi piyambake nganggep iku wawu. Tapi niku secara i'rab janggal, mergo sing maknane sepadan kafa ayak fa kufuwan. Sehingga iku wawu tenan apa suratul hamzah. Ya terus niku terus dadi kira asapan. Mulane sampean ngaji sapa iku mari geger terus amana yu'minu imanan. Cara imam liyane Imam Asram maca yu'minu ya yu'minu. Wong amanah dielal saking amanah mestine yu'minu ya dadi yu'minu. Imanan aslu imanan dielal. Terus Imam Asim niku pancen nggih kadang nggih ngelal kadang mboten. Piyambake maca husuan tapi teng fi'li Allahu yastahzi'u pakai hamzah. Tapi teng masdare mboten hamzah husuan. Ketika yang lain baca husuan. Nah, naskah Mbah Mutamakin sing ngoten, dadi kadang hamzah ditulis wawu. Dadi nggih ra diuntung mergi sing maca kula lah, dadi rodok roh terus maca Mas Nadif itu kok boten kertos. Nggih Mas, nggih sami-sami roh maksudnya ini. Tapi niki kula cerita, jadi naskah dulu. Kula kan dah Rasem Usmani orisinil, saking riyen saya nemukan itu dari teks-teks ulama dulu, karangan Ibnu Jazari. Niku pancen nggih boten enten hamzah. Pertama yang menulis hamzah itu Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, gurune Imam Sibawi. Niku nyoplok ain, roksul ain. Riyen mboten enten. Sehingga Imam Nafi' baca ya Yuhan Nabiu. Tulisannya nggih iya, tapi beliau tetap baca hamzah. Fa innan nabiyya man naba'anillah, sing darani nabi wong sing nyeritakno Allah, nyeritakno ketentuane Allah disebut nabiun wong sing cerita. Imam Asim hanya memahmuskan yang di fi'il. Nabi ibadi wa nabihum an dhaifi Ibrahim. Mulane pola sapah niku nggih seperti itu kira-kira, pokoknya hamzah jadi ya, hamzah jadi wawu. Nggih ngoten pola-pola itu. Nah, tulisan Mbah Mutamakin itu masih dengan pola itu. Pola itu, belum pola modern pakai khatat modern nak hamzah gitu apa? Hamzah nak wawu gitu apa? Wawu. Terus niki maklumat mawon kersane ngertos. Terus kemudian fadhailu hamalatil Quran tuh fadhailu hafadzatil Quran tuh luar biasa. Dawe ulama-ulama riwayat saking Musnad Ahmad. Ka'bul Ahbar niku tiyang sing peneliti kitab-kitab samawi. Sing disebut tengene tiba niku Al Hadits Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar niku masuke Islam. Niku sausé periode Sayyidina Umar. Mergo data kenabian cara beliau dianggap kurang. Piyambake maca apa seperti alamani abitoro ta ila sifran wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Niku piyambake menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dereng purun iman. Mergo datane cara piyambake ora lengkap. Mohon lahirnya di Mekah sudah benar, hijrahnya di Madinah sudah benar. Tapi belum ada pemerintahan sentral di Syam. Sausé Sayyidina Umar wonten futuhat, piyambake masuk Islam. Mergo pusat kota sudah di Syam. Sausé piyambake masuk Islam itu jadi referensi tentang sifat Rasulillah tengene Taurat kalian Injil. Termasuk sifat yang disebut tentang Taurat itu ngeten. Kula tes hafal ta kene, redaksine ngeten. Yalumunani ahbaru Bani Israil. Di semua khilyatul auliya itu tulisannya pun ngangge wawu jamak. Yalumunani ahbaru Bani Israil. Dan ini kados naskah Mbah Mutamakin.
Kados tenggene Quran wa asarrun najwa alladzina dzulamu niku mesti ulama berdebat. Nah alladzina dzulamu dadi fa'il berarti ana fi'il duwe fa'il dzahir sing wis ana wawu jamak. Niku kasus kan cara wajari tifila idza ma'usnidal isnaini au jam'in kabasas syuhada. Akalunil barawis mau ditahmilkan akalunil barawis enggak boleh, Quran itu harus ditafsirkan afsahil lughat. Akhirnya ulama-ulama nggih kados Quran Indonesia nggih dipetik waqaf wa asarrun najwa diwaqaf. Asar itu sapa? Alladzina dzalamu tegese wong-wong zalim. Dadi mboten angsal dadi fa'il tapi dados badal saking dhamir teng wa asar. Nah, tenggene kitab Taurat itu ada keterangan yalumunani ahbaru Bani Israil anni dakhaltu fi ummatin farraqahum awalan summa jama'ahum. Jadi tiang-tiang ahbaru Bani Israil gojlok Ka'bul Ahbar. Islam iku cara kitab Taurat iku ana telung kelompok. Iku mau gaya-gayanan tok. Bariku gayane dipisah, gayane diklasifikasi, gayane digawe firqah. Summa jama'ahum, tapi kemudian nanti jadi satu. Sausé Ka'bul Ahbar masuk Islam, niku apal ayat tenggene surat, napa tepat surat Fatir, apa surat Ahzab pokoke ayat summa aurasnal kitabal ladzina istofaina min ibadina. Wong-wong sing apal Quran niku berstatus istofaina. Pertama dipisah-pisah, digawe tafrik, digawe firqah. Faminhum zalimun li nafsi. Ana sing zalim wis ngapalno Quran rontok didol sithik-sithik go pilkada, ya ana sing dienggo jimat wong sugih-sugih, ben macam-macam. Wis sing setengah ro tengah zalim nggih kathah, sing zalim beneran nggih kathah, wis pokoke kathah. Sing mboten zalim nggih langkung kathah ngoten. Terus waminhum muqtasid. Kula dijazahi bapak nek didhawuhi Mbah Dolah, Nur kowe iku sing sregep. Pokoke nek iso sregep. Ben nek diundang iku muk genti deres. Jadi misalnya Senin bapak deres, Selasa diundang berarti ganti tempat deres. Lah anak ratau deres diundang deres berarti deresnya mergo diundang. Terus niki nyindir hafid kersane tambah saya. Jadi sampean aku pengen ora status order tiap hari yo khataman. Jadi kok nak diundang berarti ganti nggon khataman. Tapi nak ratau khataman yo kon deres. Tapi nak ratau khataman yang omah berarti diundang kok khataman berarti berdasar undang. Tapi kita tetap sahih Quran. Ini mau cerita mawon, mboten nyindir, cerita mawon mboten. Mulane kula niki mulang terus, dadi nek pas kan ngaji dia tetep mulang, mau gentinggon ngaji. Terus wamin hum muqtasid. Terus nomor 3 wamin hum sabiqum bil khairati bi idznillah. Terus dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, haula'i bi manzilatin wahidah wa kulluhum fil jannah. Niku terus Ka'bul Akbar tambah iman. Kula bolak-balik cerita meskipun kalian guyon. Jadi wali ku rugi, sehingga kados Ahmad Mutamakin masih rugi, kados Abdul Qadir rugi. Mergi pengumuman ya Abdul Qadir jane udkhulil jannah karena beliau wali, karena beliau alim. Tapi pengumuman kedua, waman ahabbahu. Sing seneng ya mlebu. Ini dadi wali repote ra karuan, akhirnya mlebu swarga rodok pantes. Ternyata pengumuman kedua dan para pecintanya. Niku wong goblok ya mlebu. Wong manakipan tok ya mlebu, sing khatame Quran blobor ya. Terus niku ummatun sing farraqahum awalan summa jama'ahum. Umat sing sawangane pertama dipisah-pisah, ana zalim, ana muqtasid, ana sabiqum. Tapi kok jama'ana wa jama'ahum yaiku padha-padha diumati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ummatun farraqahum awalan summa jama'ahum. Jadi gayane pertama di kelas-kelas ono kiai, ono gus, ono rapati gus, ono kiai dukun, kiai hikmah, macam-macam. Tapi jeng ben panggilan wis tunggal ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ummatun farraqahum awalan summa jamaah. Terus ngoten akhir. Terus semua nabi gadah hak syafaat. Tapi jenengan malah enak. Ora usah di hak syafaat nganggo KTP umat Rasulullah untuk jatah napa? Syafaat. Ora usah Qur'ane lanyah nemen-nemen, soalnya seneng ngapal Qur'an untuk jatah napa? Syafaat. Terus niku niki kula cerita, terus kula suwun jenengan kedah bangga dadi hamalatil Quran, mergi termasuk ayat niku ayat sing dadi alamat wong Islam ku jenise piye. Niku tenggene naskahipun Ka'bul Akbar niku ummatun sing farraqahum awalan summa jama'ahum. Umat sing pertama sawangane diklasifikasi di kelompok-kelompokno tapi pada akhirnya summa jama'ahum. Haula bi manzilatin wahidah wa kulluhum fil. Ini yang terakhir nih saya ngaji Bang Mutamakin tenan. Kalau ada naskah Arsyul Muwahhidin, nggih kula sinauni tenan dan beberapa kali kula napa cari padanannya di Ihya, di Hikam, juga di Ar-Risalah Al-Qusyairiyah.
Niku beliau pertama cerita gitu Pak sausé muqaddimah beliau ngendikan anna sholat mi'rajul arifin wa munajatus salikin wa taqarrub ila rabbil alamin. Beliau masih ngendikan fikih wa alam anna sholata la tasihu ila binniyah. Niki kersane dadi seksi malah maca Mas. Anna sholata la tasihu ila binniyah wa takbir. Terus niki bukti nak beliau ahli Quran niki beliau masih ngendikan fikih. Terus beliau juga ngendikan tentang niat niki dianggap fardu inda Syafi'i rahmatullahi alaihi. Terus beliau ngendikan fikih masih wajibu qasdu fi'liha bi awali takbir, masih normal fikih, masih normal fikih. Terus lama-lama beliau ngendikan ini yang mulai usul wa amat takbir fa wa qaulu ta'ala wa rabbaka fakabbir. Wa huwa amrun dari kisah paling repot. Mestine wa huwa abal amara ibadahu niku kula waca ngangge ayu kabbira wa ta'ala fi sholat. Terus niat wa ya usolli fardhu dhuhri. Saat terusipun terus ini yang unik dari Mbah Mutamakin cara ngarang niku ngendikan wa hadhihi sifatu qalbil mu'minin ayil musaddiqin bi amri rabbih bi waqti hatta yukhallisa nafsahu min syarrih wa yuqalu faidatu sholat tanha anil fahsya. Mun niku mun cerita niku terus terakhir beliau ngendikan itu tadi kan menyangkut takbir terus menyangkut qiyam bahwa qaulu ta'ala wa qumu lillahi qanitin. Terus beliau ngendikan la nak lungguh niku dalile teng Quran fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Terus beliau cerita bahwa sholat itu ada qiyam, ada ruku, ada julus, itu ada dalil-dalil teng kene Quran. Terus beliau mulai ngendikan tentang makrifat li annal insan idza kana aliman fi haqiqati wa dzati wa sifatih kana huwa abidal haqqi wa dzakira. Jadi kalau orang tahu Allah sesuai proporsinya maka dia itu abidul haq. Fasara aqluhu syahadatan wa qalbuhu hadiratan wa jawarihuhu musta'nisatan hatta mutmainnatan fi amri. Terus orang yang nyembah Allah secara benar itu hatinya tenang, hatinya hadir, tapi ketika usul ke Allah malah jadi bingung karena Allah itu la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Terus ketika bingung mestinya ini wa yaqulu tadi mriki ditulis wa yuqalu fi tahayyurihi ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran. Terus ketika bingung malah donga ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran karena dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah adamul idroki idrokun ini mirip ajaranipun kiai-kiai Hajen, kiai-kiai Sarang. Allah itu siapa? Ya pokoknya Allah itu mukhalafatul lil hawadisi, ma khatara bi balik fa wa bi khilafi dzalik. Jadi adamul idrokun justru kamu enggak usah bayangno suwan Allah terus Allah duduk di sini, Allah saya lihat di sini itu malah kafir. Mergo Allah yakhulu fi makanin. Tapi pokoke nek wis bingung malah iku dadekno wusule ning Allah taala. Niki dawuh Bang Mutamakin wa yaqulu fi tahayyuri ya dalilul mutahayyirin zidni tahayyuran. Terus yang terakhir cerita menyangkut syahadah. Kita kan sering deres syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Mriki Mbah Mutamakin damel klasifikasi syahadah. Disebut pertama niku syahadah muta'awilah. Dikoni pakai bahasa Arab napa boten kertos. Syahadah muta'awilah niku syahadatullah li nafsi. Allah wujud itu kan tidak ada siapa-siapa karena Allah wala syai'amahu. Ketika Allah wujud kan tidak ada jenengan, tidak ada kura, tidak ada langit, tidak ada bumi. Nah, syahadatullah li nafsi ini Bang Mutamakin nyebut syahadatul muta'awilah. Syahadat yang awal, gue pasti sempat mikir ta'awala ya ta'awalu ta'awulan itu takwil. Ternyata maksudnya itu awal. Iya gitu. Gue putu nih nggak jelas ini. Muta'awilah. Ini jelas maknanya ini apa? Awal. Niki jadi ada 3 syahadah, muta'awilah, mutawasitoh, terus mutaakhirah. Nah, terus niki lho waca, li annahu la yakunu illallah, ya'rifu bi nafsi la budda. Terus qala la ilaha illallah. Nah, karena ketika enggak usah ketika ya Allah kan enggak punya zaman. Pokoknya kana Allahu wala syai'a ma. Nah, itu syahida wa annahu la ilaha illa huwa. Terus wonten syahadah mutawasitoh. Gini ku syahadatul malaikat. Malaikat itu kan misalnya Jibril kan diutus Allah. Jadi aku pengen bumi iki, tak nggone gawe manusa. Dekne nyekseni al-amir gini ku Allah, dia nyekseni sing api digawe. Makanya posisinya
mutawassithah. Terus Mbah Mutamakin cerita wonten syahadah mutaakhirah. Nah niku syahadah mutaakhirah niku beliau ngendikan sumal mutawassithah al mutaakhirah ta'udani ilal mutaawilah. Terus intinya pun ngeten. Kulon kan gadah kitab wali kata lah, kitab-kitab Arisalah Al-Qusyariyah niku riyen ijazah Mbah Mun, angsal ijazah saking bae Mbah Ahmad ijazah saking Sayyid Umar. Sayyid Umar kakakipun Sayyid Abi Bakar Sato sing aran Ianatut Thalib. Ahmad bin Syu'aib riyen Mbah Syu'aib ngaos teng mriki teng Mbah Murtadho mriki. Buyute Mbah Mun riyen ngaos teng Kajen mriki teng Mbah Syu'aib ngaos teng Mbah Murtadho mriki. Jadi tiyang Kajen riyen Mbah Murtala, pokoke Mbah Murtadho lah jeneng-jeneng Arab ini. Terus niki kula namung cerita betapa Mbah Mutamakin ahli Quran. Terus samangke nek wonten khataman kula mboten kaget karena beliau itu ahli Quran. Terus mriki naskah-naskah ini penuh dengan dalil-dalil Quran. Terus wonten syahadah muta'awilah niki mboten kula gawe-gawe niki. Wonten syahadah napa? Mutawassithah, wonten syahadah mutaakhirah. Syahadah mutaakhirah niku kita kenal Allah itu terlambat. Delok bumi sik lagi ngerti sing gawe sapa. Delok sapi sik lagi sing gawe sapa. Itu kan lucu kan, kenal makhluk lagi kenal Khalik. Mestinya kan menyinggung sekali, mestinya roh Khalik lagi roh makhluk. Nah, mestinya makom paling tinggi itu araftu rabbi bi rabbi walau la rabbi lama araftu rabbi. Terus Dawi Abu Bakar Umar kan ngoten. Araftu rabbi li rabbi walau la rabbi lama araftu rabbi. Makanya la ilaha illallah itu dibarengi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, cara kitab hikam illa billahu sing mari dadi wali, mulane kanzun min kunuzil arsy. Misale ngaten, niki rungokno sampean salah paham berapa apa niki kula ngadani sing kanca-kanca sing nom-nom sing tuwa boten wani. Misalnya sampean muni ngene. Shallaitu lillah berarti kamu aktor, pelaku salat. Kemudian Allah itu Tuhan yang kamu hadiahi. Ya Allah, salat saya ini untuk Engkau. Tapi tetap saja kamu ini aktor. Beda dengan kata-kata la sholata wa la siyama illa billah. Kamu itu tidak siapa-siapa, tidak punya tenaga, tidak punya daya apa-apa, hanya karena pertolongan Allah. Sehingga la haula wa la quwata illa billah itu fanaun an nafsi. Diri kamu hilangkan, kekuatan kamu hilangkan, dan kamu bisa berdiri sholat karena Allah. Makanya bi. Jadi ada makom lillah, ada makom billah. Nah, itu yang kalau urutan klasmen bagus yang billah karena dia sudah ada aktor. Ya saya ulang lagi ya, kalau sampai nemuni sholat itu lillah berarti kamu masih aktor, yaitu pelaku sholat, pelaku zakat, pelaku sedekah. Kemudian kebaikan Anda kamu ikhlaskan lillah, berarti ada dua aktor. Kamu sendiri aktor, faidu zakat, Allah sendiri subjek, yaitu qabilu amalika, penerima amalmu. Tapi beda dengan jenengan ngendikan la zakat illa billah. Aku iso zakat kabeh wae Allah. Makanya ada lillah, ada billah. Makanya redaksinya la haula wala quwata, buatan illa lillah tapi illa billah. Jadi illa billah itu nafyun an quwatika wa nafyun qudratika kabeh niku la haula wala quwata illa billah. Nah, itu pun termasuk itu syahadah yang luar biasa. Terus beliau ngendikan wayah taju. Beliau terus ngendikan syahadah ini butuh ila arba'ati asya. Siti tasdikun wa ta'zimun wa hurmatun wa masing terakhir. Wa halawatun ya. Sangger ngono wae semacam. Tasdikun wa ta'zimun wa hurmatun wa halawatun. Jelas halawan. Niki kula butuh seksi mboten bener aku sinau wis suwi. Mboten niki mboten niat pamer, kula tak cerita. Abu Bakar pas pertama jadi khalifah niku wonten tiyang mateni mirip napa. Singkat cerita wong Bedu ini tak Abu Bakar, ya Abu Bakarin hukuman saya ini apa? Terus yang Abu Bakar itu wonten Abdurrahman bin Auf liwat, ya Abdurrahman bin Auf sini. Terus rembukan. Pas rembukan itu diamuk kalian yang Beduin. Amirul Mukminin ditakoki ra jawab malah takok wong liya. Abu Bakar ge menungso akhirnya mangkel. Ya Bedui serene tak ada. Terus diwaca niku lho napa? Sebut ini ya ayyuhalladzina amanu terus layak buana sayyidina sayyidi ta'ala aidikum terus warimahum ja'alam terus niku syahadatu beniku. Niku sing masalah niku fajaza mislu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dawa adil minkum. Wong Bedui itu iki lho Qur'ane waca dawa adil, nah aku mau adilun wahid. Mulane aku ngundang wong ben dawa adil ben nyekseni wong loro. Ora kok aku goblok juga. Dari butuh ngoten tak pikir jenengan goblok butuh tak letihan.
Jadi kalau ngajak Mas Nadim kersane dawa adlin, boten krana kula dereng sinau boten. Mun kula sinau tenan. Lah kata niki kan kalau orang tidak orang Quran nyongkone iku sombong. Padahal Quran ini wonten bab dzikri rajuli manaqiba nafsi. Orang boleh menyebut kelebihan dirinya tapi niatnya syukur boten sombong. To mriku dicontohno Nabi Sulaiman ngendikan olim namati qatairi wa utina min kulli syai. Nabi Yusuf ngendikan is'ani ala khazainil ardi ini hafidun alim. Terus kabeh nabi mesti mengumumkan wa analakum nasihun amin. Jadi boleh menyebut kelebihan dirinya asal tidak niat sombong. Kados kula enten maca niki to nak mun sinau suwi. Kuwatir kula nak kula boten ngomong, sing ra sinau melok maca kan ribet. Sekarang kasusnya pesantren termasuk itu. Kabeh kiai alim tawadhu muni ra iso apa-apa. Bareng wong do ngaji wong ra iso tenan. Ngamuk. Padahal gara-gara ngaji wong liya mergo sampean gak ngaji iso. Jadi tawadhu yang mencelakakan gini. Kata yang alim soleh mboten ngaku alim. Bareng umat ngaji sing ra iso protes. Padahal itu boleh babu dzikri rajul manaqiba nafsi. Ini Nabi Sulaiman ngendikan olimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Nabi Yusuf ngendikan apa? Qala salni ala khazainil ardi inni hafizun. Semua nabi mesti ngendikan wa ana lakum nasihun. Iku kula waca terus. Niki jelas halawah Mas engko iki halawah. Mergo wis diwaca kabeh dadi ngerti sing ora ketara ngerti mergo diwaca kabeh. Nggih syaratnya syahadat tasdikun wa ta'zimun wa hurmatun wa halawatun. Faman lam yakun lahu tasdikun bahwa munafik. Jadi maca-maca tok ra tasdik munafik. Wa man lam yakun lahu ta'zimun bahwa mubtadi'. Orang salat tapi tidak ada takzimnya ke Allah itu mubtadi', orang bid'ah. Jadi bid'ah itu mboten perkara mau perkara tahlil, perkara apa sampean tahlil kok ora ambek takzim niku nggih bid'ah. Ora sing disoal bid'ah pitung dinane tok niku mboten takzim. Wa man lam yakun lahu hurmah bahwa fasik. Jadi be wong Quran ra hormat, be ulama ra hormat niku fasik. Wa man lam yakun lahu halawah wa mura'in. Mestinya sing dimaksud itu bahwa mura'in. Terus orang itu harus nikmati kebenaran. Mergi jeng ben jenengan ketemu pangeran wisen, delok dangdut seneng. Delok maksiat seneng, bareng maca Quran gak ketok seneng, pangeran tersinggung. Lane kudu seneng, wong kudu seneng duwe halawah. Dewe Mbah Mutamakin wong kudu seneng. Mergo jenengan nak takoki pangeran, wong mbek maksiat ae seneng kok ambek taat biasa-biasa saja. Iki hebate Kanjeng Nabi ngendikan wa qurratu aini fis shalat. Tapi nak ngendikan nikmat terbaikku ya pas salat. Lah niki terus Mbah Mutamakin ini keramate Mbah Mutamakin nak darani salat ku arsyul muwahhidin. Wong wis salat berarti wis koyo wis ning ars. Mulane beliau ngene mi'rajul arifin wis salat berarti wis mi'raj. Kayak apa bangganya Mbah Mutamakin mek salat nyebute mi'rajul arifin. Napa arsyul muwahhidin. Jadi itu pun memenuhi kualifikasi jadi wali. Terus niki kula napa nyuwun ngapunten kalian para kasepuhan yen saged kula nggih ngaji model ngeten. Kula terlalu sopan nggih malah smooth. Nggih. Niki alhamdulillah mun kula waos danten nggih. Monggo nak keluarga badhe napa memperbaiki yang jelas kula pesen naskah niki naskah model kuno tapi ora usah dinahwoni, ora usah dieroki, diwaca ngangge rasa insyaallah barokah nggih.